wedi. 10 tahun iki jempuk balunge. Sing tak goleki sing mbok sepisan. Piye? Sing angka loro. Heeh. Bocah sing nakal. Bocah nakal. Dikandani wong tuane bantah. Bantah. Wayahe ngaji ora gelem ngaji. Ora gelem ngaji. Wayahe sekolah ora gelem sekolah. Dolanan HP ae. Dolan HP ki apa? Slot. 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 Tak kene iki apik-apik. Marono. Nganti sore bocahe do ngaji. Ngaji. Wayahe magrib do salat. Salat. Ora ana bocah sing Tanjung kene bocahe apik-apik. Liyane bocah dagang menungso. Tak genti Genti daging, aja. tak genti bakso. Gampang Cocok golek iku. akeh. Bakso lek Bakso. aku ora doyan lek Sebabnya apa? mangan bangsaku dhewe. Sikile papat iya. Nak ngono tak genti sate wedhus. Iku ora seneng aku mergo ambunge prengus. Ya mangan bangsaku dhewe. Aku tulung golekno ya lek. Ora saguh aku. Ora gelem kabeh, Des. Mengko aku golek daginge bocah, koyo bocah kene, wong tuane terima aku dikepruki piye? Mengko yen wong kono ora trimo aku sing tanggung jawab. Ya, Iya piye? rumangsamu kowe wong ijen sampe kroyong sak desa. Sopo sing wani karo Joko Mercu? Wong akeh. Laki weruh ae wedi. Iku lho lek sarpon nek mau gelem. Aku njaluk tulung ya lek sarpo. Waduh, Des. Malah mau pangananmu. Lah piye? Nek ora ngono kowe ae dagingem sing gedhe. Walah, Nek lek sarpon aku tetep ora doyan. Lah kok ora doyan gene? ora doyan iki. Daginge mambu arak. Oh, ngawur ae. Aku anggere magrib iku madhep ngulon. Padha kulon salat. Ora Apa? golek nomor. Gento. Lah piye? Kok aku ora iso salat? Turuti pon. Aku njaluk tulung ya lek. Ora sanggup. Udah sih, Des. Wis gelem sak Ora. buntae kok. Ora sanggup aku. Ya. Ora sanggup, ora sanggup. Sanggup pon. Kemana diplono lho, Pon. Bapak,